Oh Nunamit pasang kaliman tabik sinabeto ngilo-ilo tinepi nasiku didanung Bathara Yayi Prabu pun Kakang Dwarawati ingkang prapta Koko Prabu semoga Koko Prabu lenggah ingkang prayogi lho inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pamiyang nyuwun pangapunten paripaksa ingkang wayah mengkaraken paduka Kanjeng Hyang ya nggih Putu Prabu ora danding apa oh inggih nggih monggo dipun sekecaken sampun ngantos ewet lawan pakewet inggih nggih anak Prabu monggo dipun sekecaken lenggahipun nggih anak Prabu Lersat pating sun kang dumiling Angulati puspita kang medem Endah ing warni mitring taman non sekar waras iki menyuting tias boyata jatuh kromo Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk sandhap pepadanipun Kanjeng Koko Prabu lho inggih Yayi kula tampi seperbagenipun Yayi Prabu ingkang hormatipun Kakang Dwarawati mboten langkung pudyastutinipun ingkang Raka Dwarawati mugi katampiya lho inggih dahat kapundi paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu Putu Prabu Kresna diskecake lenggahe lho nggih. Inggih Kanjeng Hyang ngestaken dawuh. Sumangga nggih. Klatur nyekecake sampun galih ewet lawan pakewet sinuwun. Inggih Bapak Durna. Anak Prabu Kresna, sumangga nggih. Klatur nglajengaken namung pun Bapak nderek mangayu bagya. Inggih. Kanjeng Paman Prabu Mandaraka. Yayi Prabu mugi andadosna ing kauningan Suwan kula ing abiyantara paduka Yayi Prabu menika muhung netepi kewajiban pun Kakang dinuta kelawan para Pandhawa minangka dados duta pamungkas. Kinenak yenaken janji kesagahanipun Yayi Prabu Duryudana Duk rikala kesukan dadu 13 warsa kepengker. Nyatanipun dinten menika para Pandhawa lulus raharja anggenipun nindakaken dharma
utawi kewajiban netepi ing reh parintah paduka para Pandhawa mlebet wana kamiyaka kalih welas warsa laminipun setunggal warsa sesingit. Nyatanipun dinten menika sampun paripurna wilujeng nirik ing sambikala. Nyatanipun para Kurawa inggih boten saged ngonangi anggenipun sesinglon para Pandhawa sak lebetipun setunggal warsa menika. Mila Yayi, dinten menika Yayi Prabu keparengan netepi sabda Brahmana Raja, sabda-sabdaning pandhita pengendikaning Ratu Narakena Wolawali. Pramila dinten menika kula sumanggaken kepareng paduka Yayi Prabu. Lho iki Koko Prabu samendang boten wonten ingkang karempit pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu. Lan malihipun dinten menika kula sampun tata-tata badhe maringaken inggih menika kamukten negari Ngastina. Lah rak ngaten Yayi. Malah sawetahipun Koko Prabu badhe kula paringaken dhateng adi-adi kula para Pandhawa. Walah dalah. Bela dalah syukur-syukur nggih. Syukur Duryudana. Aduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami nggih menawi tetila mekaten. Wah. Bingah raos sing manah kula. Wiwit kala mau deg-degan ki raos sing manah kula sak samunipun anak Prabu ngendika ingkang kados mekaten. Bingah ing manah kula maktres. Kados kejawan. Koko Prabu, kula Yayi pramila dinten menika atur kula sampun cetha wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Lha nggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Yayi. Namung ingkang minangka pratandha menawi Yayi Prabu sampun maringaken kamukten negari Ngastina dinten menika pun Kakang nyuwun tandha yekti nawala kekancingan. Nawala kekancingan ingkang suraosipun Yayi Prabu meratelaken negari Ngastina pinaringaken kelawan ingkang rayi para Pandhawa. Inggih Koko Prabu. Menawi tetira mekaten Koko Prabu, pedha dinten menika kula aturi sumeni sawetawis paman Sengkuni. Wonten timbalan ingkang ngadhawuh pagenira paman ingsun kanthi manjing ana jroning bali pustaka. Kawula nuwun nok nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Kanjeng Hyang Saha Bapa Durna Kanjeng Rama Prabu. Dinten menika sekitar lenggah langkung rumiyin kula badhe netepi kewajiban kula. Oh inggih prayogi sanget. Malah kula nderek mangayu bagya monggo nggih enggal dipun rampungaken nggih. Ya Putu Prabu pun kakek mung jurung pamuji rahayu murih tentreming kulawarga. Inggih nggih kula sumanggaken kawicaksanan paduka sinuwun. Inggih Yayi Prabu kula tenggo kepareng paduka Yayi Prabu badhe maringi nawala kekancingan paman manjing ana jroning bali pustaka. Niki ngestaken dawuh paduka sinuwun kula dherekaken. Sigra manjing jroning bali pustaka Sri Naranata Ngastina. Sang Prabu Duryudana kongas gandhanira jebat kasturi.
lan sira Mbakyu Ramini apa winan turahayu matur ayat iki mau tak gawe ketawang pangkur nyamat biyung senengane kok werna piye wong biasane ya mung sina Mas Marandana kaya dadak nganggo pangkur apa nek pangkur ki dudu tembang pangkur ki ya tembang Nduk kena dienggo tetembangan ngene iki ya kena waton ya kuwi kompak ngono yo iya pancen sing ngajani iki ya Yati kuwi kok ngono iya kok iso kula niku tenapa alah kowe telepon Mas mengke dalu nganggo pangkur ya Mas ngono rek alah GR lho wong sing telepon jenengan ngoten yang engko pangkur ya yang ora yang ki piye ora aku nyang kowe iki yang ngono ki sing mbok karepe yang kowe iki aja macem-macem to yang ki tegese yang putri ora singkatan Yati rak saiki nyami jadi juragan Yangko oh nek karang wong kota gede kok ya aku lan niku napa-napa kula sambi ya Mas ngono to nggih ayo syukur wah sugeng dalu Bu Wajina sugeng dalu lah nggih wah cange nggih jamu nggih nggih jamu pisan kok ndobel lah nggih to Bu nggih wah jan saka mburi entuk itung ngarepe entuk itung jan wah wis jan elok tenan monggo diparingi Pak Gub barang ayo wis mlumpuk Puk. Ha nggih. Wah, nggih. Lho menika nggih Bu nggih. Menika tegesipun kula lan panjenengan menika pinitaya. Pinitaya ki piye? Diparingi kapercayan. Heeh. Iki hari pers nasional. Ya toh? Lan iki hari ulang tahun sing kaping 55 Persatuan Wartawan Indonesia PWI. Oh, ngono ya. Ya mawawan dirawuhi karo Ibu Wakil Presiden Nduk Ibu Megawati Soekarno Putri ngono ya yo iya iki mujudake kabagyan tumraping kutha Solo heeh para kadang-kadang saka PWI iya kantuk kanugrahan bisa mujudake lan bisa nyelenggarakake hari ulang tahun iya sing kaping 55 tahun iki mau ya lho Nduk iki sadurunge aku matur sing akeh-akeh ya coba Nduk kanggo salam pambukane iki ngaturake sugeng rawuh karo pepundhen ingkang winantung pakurmatan panjenengane Bapak Haji Mardianto Bapak Gubernur ing Jawa Tengah keparing rawuh ngono ya ya terus iki
panjenengane Bapak Tarman. Iya. Ki Ketua PWI Pusat uga kepareng rawuh. Iya. Pak Bambang Sadono Sekjen PWI. Lan para kadang-kadang wartawan mlumpuk. Iya. Kagem mahargya menika Hari Pers Nasional saha ulang tahun PWI ingkang kaping 50 gangsal menika monggo Bu Wajina kepareng tampil. Menika wonten kalau wonten kintunan Mas. Inggih. Terapan dandang gula, kok emas yo lali. Cange. Lho mboten napa-napa. Nek emas niku oknume. Nek butange niku wayange mboten napa-napa Bu. Netra mawon kok diceluk sinten-sinten purun kok. Terapan dandang gula kangge hamengetit tanggap warsa ingkang kaping 50 gangsal taun. Inggih, monggo. Nah, terus mangke dipun teruske napa nggih lagune nake? Monggo Bu. Sing rada digandeng udan-udan perawan pun nggih Mas nggih mengke nggih. Monggo inggih. Sae. Menika campur sari campur gamelan komplit. Pun campur bawur ki. Wis pokoke wis dublek. Wis iki campur tenan iki campur kacang telo lho. Oh nggih. Gedang kepok nih Mas niki. Gedang sing wis jan kapok tenan iki. Wah, gedang sing tobat ya kuwi gedang kapok kuwi wis tobat. Ngatek cilik. Mergo kodanan iki kok ya opan lho iki. Monggo. No. Nggih. Yakti manis tasakuran iki. Nduk, swara rega larang ki ngono kuwi, Nduk. Ngono ya iya. Wah, kopen kok. Pilih siji samplokan 20 yuta. Napa, Mbak? Samplokan marake apik nggon aku sing gen tuwek mung dicabe puyah. Mau ora iso singgen ning mangan tok. Nggih. Weh, cabe puyang niku weten dalam negeri nggone dhewe lho, Pak. Iya. Ampun disepelekke. Nyatane ya jos tenan ya, Mbak ya. Lah Lah jasa ana rono ngapa wedang jahe? Ah ngono karang sampean iki penyanyi nyambi adol wedang kok dadak dumugi. Sekar dandang gula katon asri Pancen ya gremes-gremes ngrungokke suarane Mbak Wajinah gamelane runtut. Wah, dan nek lagi pinuju ke pena. iya. Gremis-gremis lampune mati lengane entek. Iya. Mbule asu mbau nganake nangis kabeh. Omahe bocor. Kayak oglangan ya, Mbak. Ah ya malah beneran niku wong. Nek kula lho. Gusti warga PWI Samya magem palasa Mas Ranto sampean kudu presa. Nggih. Warga PWI niku jenenge Samya. Lho. Piye to? Kok sami ya? Niki wau genatikan dake Mbak Wajina. Warga PWI Samya. Lho. Wargane niku jenenge Samya. Sampeyan iki tak kandhani kok. Samya ki kuduwa kok samya. Samya iki ayo ngono lho. Ayo. Nendi? Wong karo nggih nang kene kok arep ngejak nendi to iki? Ayo nang ngendi sakarepmu wis aku pengen. Oh, pokoke samya ki ayo dadi nek aku arep ngejak lunga kowe, yo samya yo.
Bengi-bengi barang arep butuh yo samiya. Iki diteruske ora? Monggo. Oke samiya niku wau. Samiya kok. Monggo. Amengeti tanggap warsa. Lho, jare warsa lunga, Bu. Pikir yo mrono ora. Aku yo mau manut wong-wong kuwi kok. Diganti ra tanggap parsa nanggap wayang genteng. Tanggap warsa ulang tahun. Ulang tahun itu tanggap parsa lho. Nggih. Oh, ya sampeyan tak tanggap parsa. Karena ana sing nanggap ora ngono wae. Pes nasional kaping 55 warsi. Niki mau lah bojone Marso to si Marsi. Sing sindene niku kok dadi. Lho kan kula enten sida jenenge Warsi. Anten gen kula mau nenten kok. Lah nggih. Adine dalange Tomo Pandaya niku Oh Warsi. nggih. Anggon aku nang sing kok jenenge nganyelke lho. Sapa, Mbak? Jalidu. Judi kok jalidu. Ya karang kamu dhewe, Pak. Terus Mapan hing iya. Praon, monggo menika kagem para kadang-kadang PWI ingkang dalu menika sami manunggal wonten monumen pers nggih sami ambal warsa. Monggo ngeneng nggih menika lagunipun Swargi Ki Narto Sabdo. Praon nggih Bu nggih. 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 Yo campur sari sak gamelane bareng. Ya.
Ya, iki mau praon ya nduk ya. Iya, yung praon. Nah, saiki nduk. Iki leren dhisik nduk. Ya, pupung iki panjenengane Bapak Tarman. Ketua PWI Pusat Kepareng Rawuh nduk. Aku tak nyuwun dawuh. Nyuwun dawuh, ya kira pantes dialog nduk. Iki dialog interaksi. Aku tak kepengin matur karo panjenengane Bapak Tarman. Iya, aku ora makili sapa-sapa nduk, aku makili masyarakat. Oh, ngono ya. Nyun pangapunten, meskipun pun aturaken Pak Tarman Mas, salah tunggal. Ya, ya engko genti aparat nyuwun dawuh karo Pak Bambang Sadono, Sekjen PWI. Nek perlu aku ya matur karo Pak Gub. Ngono ya. Nduk, mumpung iki panjenengane Kepareng Rawuh. Ya, saiki wayange digawe komunikasi nduk. Iki malah sing dawuh presiden, sing dawuh Gus Dur. Sedapat mungkin dalang itu bisa berdialog dengan siapapun, kalau perlu berdialog dengan para penonton. Jadi Pak Mantep biar tahu keluh kesah masyarakat. Kalau perlu matur sama pejabat siapa yang rawuh itu baik. Oh, ngono nduk. Oh iya. Nah. Selamat malam Pak Tarman. Selamat malam Pak Mantap Sudarsono. Iya, ini begini Pak, ini Hari Pers Nasional dan ulang tahun PWI yang ke-55. Betul. Ya. Di era sekarang ini Pak, pers kok kayaknya seperti lembaga provokasi. Setiap ada konflik selalu dikompori. Bagaimana pesan pers sebagai lembaga edukasi atau pendidikan masyarakat? Pak Tarman, ya. Sekarang ini kok banyak masa geruduk atau datangi beramai-ramai kantor surat kabar seperti Waspada dan Media. Masa lain ini sebetulnya kenapa sih Pak? Bagaimana sebetulnya pelaksanaan hak jawab jika seseorang atau organisasi dirugikan oleh pers itu sendiri? Gimana Pak kira-kira? Terima kasih Pak Mantap. Iya. Ini kami dalam rangka Hari Pers Nasional dan ulang tahun PWI berbahagia sekali bisa menyuguhkan dialog. Jadi pertanyaan Pak Mantap tadi, Iya. bahwa ada tuduhan pers menjadi provokator, Iya Pak. bisa saja itu tergantung pandangan masyarakat. Oh begitu. Tapi semua itu konsekuensi dari liberalisasi pers. Oh gitu. Kemudian pers itu punya tanggung jawab. Pers ya. itu, media massa itu tidak boleh membuat berita sembarangan. Oh begitu. Tidak boleh Ya. ngarang berita. Dia Oh, harus ya. menampilkan faktanya kayak apa. Begitu. Tapi yang paling penting, wartawan itu bisa menimbang rasa. Patut tidak sesuatu itu diberitakan. Ya. Kalau tadi ada orang dirugikan, Ya. kemudian mereka menuntut hak jawab itu harus dilayani. Kalau betul. ada wartawan atau media massa atau koran tidak melayani hak jawab, maka koran itu bisa kena denda hukuman. Ya. Hukumannya bisa sampai 500 juta rupiah. Ya. Begitu ya Pak ya. Ya. Iya. Terima kasih Pak. Ya. Terus? Terima kasih. Ya. Matur nuwun. Wah, nggih. Matur nuwun. Nggih, wah. Nggih. Monggo piyayi Medan nduk iso matur nuwun. Iya. Nggih, iki disingkat. Ini adik kecil Mbak Popi dari SD Pangudi Luhur 2 Surakarta kelas 5 ingin menyumbangkan lagu Bajing Loncat Sak Bawane. Oke, ndi bocahe?
cilik-cilik Solo kok ya wis kok ngemat. Aduh. Mbak Popi, sampeyan kelas pinten Mbak Pop? Kelas gangsal. Oh, kelas gangsal. SD pundi? Badhe nyumbangaken menapa kala wau? Bajing loncat. Bajing loncat. Nggih, lajeng lagu niki kagem sinten? Kangge sinten ayo? Kagem Pak Gubernur? Nggih. Oh, nggih. Kagem Pak Gubernur. Nggih. Matur Keluarga nuwun. besar PBI ngono lho. Nggih, keluarga besar PWI. Dan Nggih. mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-55 gitu sayang. Ayo Dan. Wis pun sing ngomong sampean men Bu ngono. Lho ora ya ngajarin awake dhewe kuwi wis kerep omong ning deloken kuwi. Balamu kuwi jaleno kuwi. Kepiye ketak ending kleneng jane ngematke wudel. Tenang. Aku ngerti batinmu. Ayo mesti wah iki rezeki. Kok kaya aku ya. Cilik ra apa-apa. Kaya aku Jaleno iki. Piye? Enggak awan nyetel film India iki lakone ra ngerti aku. Sing ngerti ya ming ngudel kok wae. Nggih. Matur nuwun. Kanca-kanca sampeyan siap. Ayo Mbak, saniki sampeyan bawa bajing loncat sak bawane. Mangga. Yo, yo Bu. Ya. Angin panggil. Kayak maringi suling Mas nggih nuntuni. Iki dilongkasno sinden-sindenku do remuk kabeh kalah karo kakok. Ah wis, ciri-ciri suarane do apik-apik Mas. Maka sindenku dilongkasi ndang pensiun ming karek ngeroki bojone. Ah. Ya. Apa meneh sing pinggir dhewe iki ngeroki gegere bojone geger apa triplek. Iki ya duduk kowe kok ya. Ya. Wah, nek bojo kula wis kayak ciamik. Ciamik itu gale ciamis. Enak. Ya sapa ngeroki barang to. Eh, Nek mijeti golek cepet gampang wae. napa? Maaf ya dipijet nggon mripat lah wis deloke bar. Dengan penganiayaan Samio. Ya. Ya Mbak ya. Merda. Ya. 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 Ya bocah ki apik iki. Udan-udan go cincingo. Ora banjir. Anu aja gagas anu ucape mbahmu nduk. Kok mbahmu ki rada stres. Ya terus. Saya kan cicing. Ya. Coba Aja di, pokoknya diloske men nduk. Kleru ora apa-apa wis to. Aja ngingeti Mbak Ranto terus nyat bagus sama Mbak Ranto itu. Kuwi anu kuwi ora nyokot to nduk. Kuwi tenan ku ora galak, kuwi nyokot padha karo dalange ora lara mikeri. Ya. Saben waktu tiba Ya. Oke, sampun. Yo. Yo nang. Awas. Ya.
sinten asmane wau, Mbak? Mbak sinten? Mbak Popi nggih. Nggih. Ya, nyuwun pangapunten. Mbak Popi, 1 tahun saya beri apa itu? SPP-nya untuk Mbak Popi nggih. Nggih, maksud Nggih. Mengke minggu mangten nggen kula kali Mas Bambang bareng-bareng nggih. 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 Sampeyan SPP ini semulane pinten? Kali dosa. Oh, 20. Oh, rabot. Kecil no. Kecil. Renyuh teng ati kok krungu kaya ngeten iki. Nggih. Wong tak cilik-cilik wis go seneng rukun, SMA, SMP. Lah nggih. Kok ajeng pesen sakniki. Nggih pripun? Ajeng golek jamu galian kumpul. Nggih. Kok kalian kumpul, Mbak? Kajenge do rukun. Nggih, nggih. Terima kasih nggih Mbak Popi nggih. Nggih, matur nuwun. Wah, nggih. Nggih. Aku tusekno aku njaluk ra dituruti mbek wartawan. Apa, Mbak? Aku gawenan gosip. Nggih. Gosip apa? Gosip gawenan gosip ben populer. Heeh. Mbah Ranto gandeng karo penyanyi Amerika ngono. Ke.
Matur nuwun, Nduk. Iya. Ki sawetara kanggo pambukane ngatur. Ki kok disambung ning nggon goro-goro. Iya. Aku tak nutukake cerita luwih dhisik. Iya. Sebab iki gustimu ingkang sinuwun kepareng ya kuwi kersa arep pepanggihan karo Gusti Putri utamane Kanjeng Ratu Banwati karo ibune ya kuwi Dewi Gendari ngono ya. Ya, sajake ana bab-bab sing wigati sing arep dingendikake, Nduk. Ya, ayo yo tak derekake. Tansah marap pamoring sukma Jenuk semaya winah ya ing asepi sumimpen trenging kalbu pambukaning warana alen saking liya playaping aluyup pindha tating supena sumusuping rasa jati kadangmu padha waran tinapet sing besok Sri Duryudana salana nganti kodho harine sun Werkudara den kepareng kene sigra Aryasena anjujuk dakyang turna resaksana mangenjali Tabu siwaye ngulun Kanjeng Ibu sumangga ngentara bekti kula mawan-wan mugi kunjuka Kanjeng Ibu putraku nggih Duryudana ya pangertan ari manungpun Ibu pangejenipun Ibu tumuli tampanana Suyudana apundi pareng itu paduka saengga jimat semanten ugi kula sinuwun ngaturaken pangabekti kula mugi kunjuka ya Yayi Ratu Banwati pangabekti nurut sak tampa Kakang Mbok Ratu pangabekti kula katur ya Yayi ya suman pangertan ari maku Sabana wigati apa nggih Duryudana nggonira mandingana jroning Ndaturaya beneh lawan padatan Kanjeng Ibu pareng kula matur ngersa paduka Kanjeng Ibu iya inggih maturane wigati apa dinten mriku negaring Astina karawuhan Duta Agung Duta
pamungkas minangka sesulih para Pandhawa inggih menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih menika badhe njabel wangsulipun negari Indraprastha inggih negari Kamarta. Liwat sepalihipun negari Ngastina. Duh Kanjeng Ibu. Menawi saking raos kula arene kula menika sampun dangu anggen kula nglenggahi dampar prabon. Wedha dinten menika kula nyuwun pangestu dhumateng Paduka Kanjeng Ibu negari Ngastina badhe kula wangsulaken kula paringaken dhumateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Duryudana wonten dawuh mula diagi ambal lara sepisan maneh negara Ngastina mbok kapakake negari Kajena badhe kula paringaken dhumateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Duryudana kene ngopo dene kowe gampang temen ngulungake bumi Ngastina marang Pandhawa? Yen to pancen mengkono kowe wis niat bakal nyangsarake kadang-kadang Kurawa kabeh. Nadyan to kowe rila kadang Kurawa lila nanging ibumu sing ora rila. Kene ngopo kok dadi ora duweni jiwa senopati? Kene ngopo kok dadi ora wani ngrungkepi negara Ngastina? Tobat. Kok sepon temen anggonmu jiring gede wedi mati Duryudana. Udang aku nggih. Kowe minangka dadi narendraning darah kuru. Kowe ki ratune para Kurawa duweni adeg-adeg jati diri kapribaden kang jejeg. Yen to mbok pasrahke Pandhawa niku bakal nyangsarake kadang-kadangmu Kurawa. Duryudana. Yen to dina iki kowe bakal balekake negara Ngastina sarta negara Ngamarta. Pun ibu bakal nganyut aku bakal suduk sayur aku terima nyawan karo kowe Duryudana. Aduh Kanjeng Ibu. Wenadening Udira kawang-wang gegono bang sumirat. Kanjeng Ibu sembahan kula Ibu. Nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu ing pengangkah kula menika badhe anglenggahi kautaman. Tobat. Kautaman utama kuwi mau gumantung ana sing nindakake. Utama kanggone kowe urung mesti utama kanggone Ratu Dwarawati. Bener tumraping sengkune durung mesti bener katumraping Pandhawa. Duryudana, nadyan to kowe iki nangis ana pangkoning pun ibu. Nek yen to pancen kowe ora wani ngungkuwi negara Ngastina peda apa kok nangis-nangis terus kesane ibumu? Sinuwun, kula ora ngos-ngos kok inggil res menapa ing dipun ngendikaken Kanjeng Ibu kala wau. Menapa Paduka Kanjeng Suna sampun tega kaliyan kula, tega kaliyan para kadang. Sinuwun, kula aturi kuwi bumi Ngastina menika sinuwun. Piye Bapak Seguni? Maju tatu mundur ajur. Nyatane Kanjeng Ibu ora marengake mongko niatku sak putuhe negara iki bakal tak paringake para Pandhawa. Nanging Kanjeng Ibu ora marengake piye Bapak Seguni? Sekawit kula rak sampun matur sedumuh bathuk senyari bumi ngeten. Ingkang res menika ingkang Ibu menika. Lah pedah menapa Paduka kok namung badhe ngawrataken kaliyan Prabu Kresna napa Pendhan Ajri? Menapa Pendhan Ajri?
para narendra sewu negari menika sampun makempal wonten negari Ngastina menapa panjenengan badhe maringaken bumi Cina dhateng Pandhawa lantaran Prabu Kresna lajeng para raja Narpati ing sampun pinten-pinten wulan wonten mriki menika kagem menapa menika nelasaken Prabeya sagahipun badhe mbiyantu paduka ingkang sinuwun dumados ing Baratayuda perang inggih perang kenging menapa paduka ajrih ingkang res menika ingkang ibu mongko nyatanipun ingkang ibu menika ingkang ngandhutaken paduka lho samangke monggo dipun penggalih awrat pundi keng ibu kaliyan Prabu Kresna menawi ngantos panjenengan ngulungaken negari Ngastina menawi ngantos ingkang ibu saestu nganyut tuwuh panjenengan ingkang dosa lho nggih Pak Kadua patur ya jagat pangis tungkara paman yen to panjenengan prayogane kepiye sampun nggih dinten menika paduka nggih anak Prabu kula aturin dadaki lelampahan menika yo kedah dipun kukui menawi perlu Prabu Kresna dipun tulak kapurih wangsul upaman yen Koko Prabu Kresna ora gelem bali budi sembadani bangga dipun rampungi yen to panjenengan tatanan barisé paman aja nganti ratu ora bisa oncat saka negara Cina iye wis saged dawuh paduka nggih